padha nggih. Arjuna ireng marak sowan nggih. Kula nuwun nggih punden kula nuwun. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bil husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bil husnil khotimah. Biha ya Allah biha ya Allah bil husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bil husnil khotimah. Sarusiro Antoni Haro Wasilil Azilil Amsi Asamtu bil Umaril Musaki inamahu Bigul binisba Tamatullah al-Ghazali Mawaya sali wa salim Daiman abada Bibika khairil khalqi kullihi wa haramin warin wa min haramin wa utasin al-kubari anhu abid asantu bil khari was sikihul yarima wa hum yakuluna wa bil khairil bil Allah ya salli wa sallim daiman abada wala habibika khairil khalqi kullihi wadul hamama wadul kabuta ala wail bariyati lam tanjut salam nahubi danul hamama wa danul kabuta ala wail bariyati lam tanjut salam nahubi. Ayo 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 woi bolos bolos ayo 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 asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yo sehingga kalau singgah-singgah saka sajroning salira bismillah kunjung mriyawiti tingkang mumu jagat donya sasin keti mangambar-ngambar nggih. Kunjuk mring yang widi kang momong jagat donya kanthi sak isine. Ami widi amung kasih kula sakaten seni paguyuban jadilan Arjuna ireng marak sowan dengan gosami keti mangambar-ngambar.
Atur uluk salam saking kawula sak rombongan nggih. Uluk salam kula nuwun. Kula nuwun punden. Kula nuwun nggih. Kula nuwun. La ilaha illallah Malikul mulki Muhammadur Rasulullah Shadiqul wabil amin La ilaha illallah Malikul mulki Muhammadur Rasulullah Shadiqul wabil amin La ilaha illallah Malikul mulki Muhammadur Rasulullah Shadiqul wabil amin La ilaha illallah Malikul mulki Muhammadur Rasulullah Shadiqul wabil amin. Ayo sirap-sirap diwang kurang jadi mendukati ngalang-ngalang gir. Amuk Suramrata nggih. Arjuna ireng. Bola lurus. Cilo Cik berjumpa dengan kami jadilah Arjuna ireng selamat datang kami menyambutmu selamat datang berjumpa dengan kami jadilah sanggar seni Arjuna ireng mohon doa restu lan andum pangestu semoga selamat dalam pentas ini semoga selamat dalam pentas ini.
jenengmu Sliramu balik Bujalnya Nyai Merirat Ayu Bisa sami yuk Nuan musik Karya Basuki So kapan angkonmu balik obat dengan dedek rasa dengan hatiku beren keprungu kabarku nyatane sing kotor wong layarku ora liya kono Arjuna ireng Sukong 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 Sawadikanya yo Are you ready? ready to go Sukong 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 Tresnomu sekarang Ananemu tansah dalem kono Sasat ora nate citra Ayo yo ya Cik, iki tambahin sidik ya mas. Cik. Apa tendet terasa di hatiku bareng sekoprungu kabarmu. Nyatane sing berbahaya orang liya mau bodoh cicipan cici babat cicipan cici babat oh yeah. Ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya pandaman satresna budaya wonten ing lalatan menika nggih ngaturaken sugeng dalu monggo pados papan palenggan ingkang sekeca mirsani kados pundi kiprak kula sakadang seni paguyuban jadilan Arjuna Ireng para sowan dalu punika sesambetan kalian Mas Mondol nggih kalian Mas Bilal
wonten ing dalu menika kaleresan spesial hari ulang tahun Arjuna Ireng. Yang keberapa Mas Mon? Ketujuh. 7 tahun sudah makarya Arjuna Ireng luar biasa. Nggih Mbak Nia. Halo Mas Yudi, sugeng dalu. Sugeng dalu juga Mbak Nia. Pripun kabaripun sehat? Alhamdulillah saya Mas. Sowan wonten ing laladan nggih daerah kene iki. Tebih. Tebih sangat nih Mas. Blasuk. Sampean keblasuk to? Heeh Mas, lha iki mau lek kudune liwate rene dadi ndono mlebu makam. Iya. Ora. Kowe iki mlebu makam, aku tak mlebu ke perumahan wis. Iki mau mlebu. Oh, aku mah ya ngono, balik meneh Mas, etok kali ya, lek ra liwati kali gak iso. Oh, lah mau ya wis. Go getek go gali. Ya meng amit sewu Mbah, putumu liwat. Oh, ngono. Putu ki napa genah? Nggih ngaturaken sedeng dalu pandemen sedaya budaya terus pepanggihan malih kalian jadilan Arjuna Ireng. Iki sowan ning ditu ki aku rapati hafal dhewe. Apa iki Mas? Sik tak buka kopean sih. Oke, nggih. Sampeyan tau kopean urung? Aku ora ndek kopean ya Mas. Aku mbiyen tak tau munggah ya ora tau nyontohi mau apa. Padha. Aku kayak ya ora tau entuk iki. Sing ndi Mas? Di Indonesia, sono wonten laladan Bedaran, Karang Duren, Kebon Arum, Klaten bersinar luar biasa nggih. Atensi warga masyarakatnya penontonnya luar biasa sekali nggih. Monggo sepindah malih nggih kapure pados papan palenggan ingkang sekecok ya mirsani kados pundi menika kiprah kula sakadang seni paguyuban jadilan Arjuna Ireng nggih. Nggih. Menika sasmita saking panitia ingkang wonten ngajengan kapure lenggah kemawon nggih yang ada di depan duduk supados wonten sing wingking menika saged ketingal kanthi jelas nggih. Dumateng Bapak, Ibu, Mas, Bude, Kakung sedaya kemawon nggih. Ingkang wonten ngajengan kapure lenggah kemawon supados ingkang wonten menika wingking menika saged ketingal kanthi jelas. Sekarang yo anu kok yo penontonnya oke. Siji. Oh njaluk mik siji. Sik endi? Sik nganggo kabel apa sing ora? Oh sing ora. Nah iki kabelnya semerawut sing iki. Sing ora kabelan. Sing ora kabelan, Mas. Wah, lek sik ora kabelan ya bahaya ya, Mas. Kadiane yo. Iki anu juragan kita malam ini. Pundi? Lah kuwi. Oh iya toh. Wah. Piyantune ngono kae. Ning yo wah. Pokoknya bendino. Sugeng Ya dalu. tak sili. Aja digadekke ning. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala karena atas rahmat dan hidayahnya kita bisa berkumpul di acara di kesempatan malam itu yaitu di acara hari ulang tahun seni reog jadilan Arjuna Ireng yang ke-7 tahun dan juga dari pemuda-pemudi Persatuan Muda-Mudi Bedaran juga alhamdulillah ini juga sesarengan bareng-bareng merayakan ulang tahun di kesempatan malam hari ini. Kami perwakilan dari Partai Solidaritas Indonesia dan juga ketua dari Arjuna Ireng Matur Sembah Nuwun dan juga teman-teman dari seluruh masyarakat warga Dukuh Bedaran dan juga masyarakat dan sekitarnya yang telah hadir di kesempatan malam hari ini, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Semoga kedepannya Arjuna Ireng makin tetap solid, makin tetap jaya, amin Allahumma. Dan juga saya doakan buat pemuda-pemudi dan juga seluruh warga masyarakat Bedaran selalu tetap diberi kesehatan dan juga guyup rukun, amin Allahumma. Terima kasih. Dan juga saya himbau kepada seluruh masyarakat yang hadir di kesempatan malam hari ini, saya minta dengan sangat untuk menjaga ketertiban agar acara pagelaran reog dan datilan di kesempatan malam hari ini bisa berjalan dengan lancar. Mungkin
Hanya itu yang bisa kami sampaikan, kami dari perwakilan dari BSI dan juga teman-teman dari Ketua Arjuno Ireng mengucapkan apabila ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin perwakilan dari pemuda-pemudi untuk tumpengnya, perwakilan monggo. Oh nanti, oh ya itu ada panitia. Yeah. Baik, ini juga mungkin dari teman-teman Arjuno Ireng, monggo dipersiapkan dulu. Ugo rampe ini untuk kita potong tumpengnya Mas ya. Potong kue, yuk monggo. Teman-teman dari kru Arjuno Ireng monggo. Dan juga seluruh ketua dari Arjuno Ireng. Mungkin teman-teman dari player bisa diiringin selamat ulang tahun Mas. J. Sambil menunggu teman-teman dari Arjuno Ireng mempersiapkan kue ulang tahun. Dan juga saya minta doa dan juga restunya seluruh warga masyarakat yang ada di kesempatan malam hari ini. Semoga acara kita dari awal sampai akhir nanti tidak ada halangan satu apapun. Amin Allahumma amin. Monggo teman-teman dari Arjuno Ireng. Beri tepuk tangan sangat meriah sekali, terima kasih. Diucapkan selamat ulang tahun buat Arjuno Ireng dan juga teman-teman dari pemuda-pemudi Bedaran. Ini satu momen yang sangat luar biasa sekali. Baik, mungkin ini dari saya dan juga teman-teman dari mewakili Arjuno Ireng. Kami mengucapkan juga mohon maaf yang sebesar-besarnya lagi. Terima kasih.
iso menghilang suaraku. Nyuwun sithik neh Mas. Wekasan mung aku titip kembang mawar biru oh baby Wekasan mung walengku aku titip kembang mawar biru oh ben
beto yen ngentitik wis sapa pilihanku pribat biru pamrih tresulejo ingkang ngerti yen kon isi atiku besuke bersanoto ada masih di Saputra Lia Octavia Organisasi Auli-auliku pamrih aja lali bareng aku nadyan kula boten melu esuke eling ono lelabeku lamun umpame seluko samanggiyo raharjo yen ngerti ilang repete serene nemen iru beto yen ngerti tinggo wong sete besoke wis mong sapa tuwa pilihanku pribat biru pamrih tresulejo Zuha. yang kon isi atiku besuke bersanoto anti-ali. Yuk yuk so yuk yuk pindah tadi dipun kawiwiti mekaten pambukane carita kumpulane promoto Arjuna ireng kang karya pambukane carita kumpulane promoto Sigrang Ribudaya pambukane carita kumpulane promoto Arjuna kang asma Sigrang Ribudaya pambukane carita kumpulane promoto Arjuna ireng kang asma Sigrang Ribudaya pambukane carita kumpulane promoto Sigrang Ribudaya pambukane carita kumpulane promoto tanggal 2000 Kumpul
nggih. Dan ame kosong Kalimantan tapi diberi tawang-tawang nggih sinuwun. Putri santawa dari Sarap Sari putune tengan kalan nanti busana mamembo rumo mamembo warna. Konson minggir gir ono dayo gir konson minggir. Ayo minggir gir yo minggir yo. Pio. Sumande kemangati Rino Sotyo Temo Tembe akan kembali selasi kita takkan terganti. Yo. Woi, yo. Oh, iya. Yo. Oh iya. Kabutnya laras siramu ketesan akan getar kebesaran hanya
Satya Dewa Dewi. Mas yang peluk kosek mas. Yuk. Yeah. Rasa kebahagiaan laras siramu ketresnan akan gedar kemesraan akan kita yang rasakan tumpeng kembang hati Rino Satya Dewa Dewi akan kembali selesai kita takkan terganti. Panggilan Mas Mon. Mas Mon. Arjuna ireng lagi. Ayo Lena. Bandung Selatan di waktu malam berselubuh putra merah
mungil kusumama lati putri manja ibunda Baradewi terdengar serak-serak Sik peluk ora iso ambekan aku yakin. Ya Allah, Mas iki peluknya dimatiin dulu boleh nggak Mas? Ini kasihan Mbak Nia soalnya. halo ya Iya. Bandung Selatan di waktu malam seru terdengar suaranya dia sungguh indah sinarnya bulan riwayatnya yang takkan lupakan. Nggih, Bandung Selatan lho Nia. Luar biasa. Gudruke oke tenan iki. Iyalah. Nate to jiro lupa. Sampe nek milih sing ndi ono, Mas. Wes sing gedhe dhewe kae lho. Mas sing putih kae wis mbuh kedaluwarsa. Es payet. Es payet. Nggih luar biasa Arjuna Ireng pokoke luar biasa. Aku lagi pisan iki Mbak Nia. Piye, Mas? Baru pisan iki aku koyo ngene iki. Delok iki. Heeh, delok gedruk semene mbane ora iso. Aku ono nih kok mek ketemu kae ah. Oh, lah nek mono wis Kuncoro Jayeng Bawono. Iya mesti tidak asing lagi. Apa iki request oleh saka kono? Apa Mas? Matone nek soroke. Apa? Karmo Trisno. Waduh. Kowe kok le galau wae to, Mul? Jan. Ya sesuai dengan isi hati ya. Nek ya ora panggah kuru. Kurgan daging. Kurkan daging kok malah. Ya Mas ya dipinangkani Karmo Trisno. Moh nyanyi dhewe Yan. Apa lek no? Wah Jan, kowe kok ya nang mburi-mburi ya ngapa to? Lah, mau maju. Ora ana sok. Ora ana soroke. Langsung ya, ora ana soroke soalnya. Puranan aku sing ora bisa joko katresnan kang tulus saka dikawatu wong bagus puranan aku sing ora bisa joko tali suci nalika ati iki bareng ngerti kowe lunga ning kapan nggonmu bali ana jroning atiku tak tunggu sanatnya kowe lali
kanta sumpah Seramalah ora migunane elingo karmo tresnamu yayi Uranan aku sing ora bisa teko katresnan kang tulung saka digawa wong bagus uranan aku sing ora bisa teko kali suci nalika samono susah aduh Mas Mamun ayo iki bareng ngerti kowe lunga ning ndi kapan aku nemu balik ana ning atiku tak tunggu senadyan kowe lali janji kanta sumpah ora migunane elingo darmo tresnamu yayi elingo karmo tresnanku yayi yuk so Karmo Tresno sampun katur Mas Mamul sumangga salajengipun Mas apa tambal ban alhamdulillah banku lah teh iki kerundak-undakane dadi tukang tambal ban bar bar gedrung kuwi nambal ban Mas aku iki tukang tak kendung dudut ya Mas ya dipinangani apa Mas rada punya siti iki dikasih segoro madu oke segoro ning madu mendal legine ya Dik ya sing asin apa Mas lengket kae paling segoro keringet ono ora segoro keringet kena ya Mas Mas ya kita seniningan Mangga, Cak. Arjuna ireng asik lo Mas lo Ora enek pasien yang ngarepe iki sepi sunyo ruri Allah yang ngomong alasan ngobeto nengane marang sliramu pengen gawan suryo ning esemu bingung yang tanpa
uga sliramu tan citra kayong yon asmaran segoromaku ayo yo Arjuna iring lagi dek Mangga penak lho Mas. Wengi sepi saya beri tansah guru ketok ing netra kapangku marang sliramu pengen nyawang surya nang samu Song lewo bingo yen apake ing sarimo ing saduro para salatmu ler-lerato milih rambunyo tresno tuwa ing ati Sekoro madu pergalis memanis semu saya ini rasa tresno uga sliramu kacitra kayong yon asmara segoro madu saya kini rasa tresno uga sliramu citra kayunya segoro madu Segoro madu. Luar biasa. Terus mesti ini di Lorot Rumian apa slogannya? Pripun Pak? Pak Juragan Mon sini. Pripun? Ajeng dilajengke napa? Bila. Hah? Satu lagu Lagu lagi. lagi, oke. Satu lagu Mbak Nia bukan satu album. Mereka pamundutan sekemingin Mbak Nia wonten sewu siji Bapak Ibu. Oh nggih, semoga salang-salang. Sewu siji kanca-kanca lumantar sesarengan kalian Arjuna Ireng kalian bola luwesnya Indonesia. Monggo Pak. Ciklo. Oke, juga terima kasih kepada rekan-rekan penggedruknya Indonesia, luar biasa. Terima kasih kerjasamanya dari mana? Prambanan ya? Prambanan dari Manis Renggo, dari Bolodewo Entertainment, dari Putra Manunggal, dan juga dari pendukung semuanya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Spesial untuk Anda ada Sewu Siji bareng Arjuna Ireng. Spesial buat Pak RT, Pak RW, RW 06, RW 07, aturakan Sugeng Dalu Ugi. Dan juga semua penonton yang luar biasa hadir pada kesempatan malam hari ini. Monggo Sewu Siji permintaan lagu dari yang di belakang tadi. Ya. Jaluk lagu. Ngerti rutin enggak gulung. Iya.
bersama Gedruknya Indonesia. Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa kanthi saiki isih ana ning dodo jolali tansah ndedonga muji marang kang kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali warkane dunya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane ning dunya ana sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane. Matur suwun monggo Mas. Lanjut Mas Indi. Matur sembah nuwun Bapak awit atensinipun luar biasa nggih. Terus begini niki dipun larat rumiyin. Oh larat sih, iya, monggo. Masih lukir ya.
berikutnya. Hei, yes. Ih, lera-lere ganti gawe. Hei. Oi, ayo. Oi. Ae, yo yo. Oi, yo. Ya. Oh, Ya, ya. oh. Oh ya. Weh, oh. Weh, as. Amuk kabeh yer oh. Ya. Yos, ya, oh. Yuk, wah. Yuk, os. Os, ya. Yuk, wah. Yuk, os. Os, oh. Sing prayat dong hati-hati gerta bagus. Tarik kata. Oh ya. Simba. Yo. Geruduk.
Matur nuwun, Mbah. Nggih, Mbah. Niki pinten, Mbah? Hanya kita yang rasakan sumanding kembang hati karena sojo temo demi akan kembali selesai kita tak Matur suwun nuwun bolo-bolo matur suwun nuwun.
lagu pengaman angkat tangan saya rasa sarangan saya rukun rame-rame saya anggame iya. Ayo kasih jalan, kasih jalan, kasih jalan. Iya. Terima kasih. Oh milih diri toh pengen. Iya. Pas. Pakatan Bapak engkang angka sepindhah nggih rampak gedruk 50 penggedruk sak Klaten karo sak Yogyakarta rada gumoy.